Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi rahimahullah ta'ala wa radhiya anhu wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Faslun utawi iki ku fasal suci dibahas syarat sae salat sing liyane nggih. Wa min syurutis sholati lan niku setengah saking pira-pira syarate salat istiqbalul qiblati utawi madhep kiblat. Utawi madhep kiblat. Jadi diantara syarat sahih salat meneh adalah madhep kiblat. Jadi kalau ora madhep kiblat ya salate nggih boten sah. Wa dukhulul waqti lan manjinge utawa masuke waktu. Nah, begitu pula salat niki kan wonten wektu-wektune nggih. Kok dereng masuk kok dereng napa jenenge masuk wektune salat. Kok nglakoni salat ya dereng boten sah. Kedah baleni malih. Kalau ngenane wonten sing tanglet teng kula, Pak napa meneh napa jenenge awan-awan niki turu terus badhe niku ngelilir dikira wis asar. Akhire langsung salat. Badhe niku lho kok ana adzan opo iki? Ternyata adzan asar lagi asar. Mau salate nggih opo iku? Dikira wis masuk waktu salat asar. Lah kaya ngeten iki nggih boten sah dewa. Ya kedah mbaleni malih. Ya kedah mbaleni malih. Karena diantara napa jenenge syarat sae salat iku kudune wis masuk waktu salat. Wal islamu lan Islam. Ya. Iki ngoten kudune masuk Islam se nggih. Wong kafir ya boten sah salate. Terus yang berikutnya napa malih wat tamyizu lan tamyiz utawa saged wis rada ndolor nggih pun saged bedakno nggih mayaza yumayizu artine iso bedakno sekirane wis mandiri mangan dhewe cewek dhewe nggih lah wong sing cacilik sing durung tamyiz ya ora sah salate nggih boten dianggap. Ya, terus wal ilmu bi fardiyatiha wal ilmu lan ngaweruhi bi fardiyatiha kelawan kefardune salat. Kefardunane salat. Ngerti bahwa salat itu adalah salat fardu. Ngoten niku lho. Kok misal wengi salat zuhur, ora ngerti nek iku salat fardu utawa malah ngiyakini salat zuhur adalah sunnah, ya maka salate boten sah. Ya kudu ngerti nek iku adalah salat fardu. Terus wa alla ya'taqidalan yen ora ngiyakini ya sapa wong fardhon ing kefarduan min furudiha saking pira-pira fardune salat sunnatan sebagai kesunahan. Nah niki ngoten nggih. Di antara syaratnya lagi adalah napa? Tidak meyakini fardu daripada fardu-fardune salat atau rukun daripada rukun-rukune salat niku sebagai kesunahan. Meskipun nglakoni iku. Contohnya misal Fatihah. Fatihah ini kan rukune salat. Nggih, wong iki maca Fatihah, tapi ngirane bahwa Fatihah niki adalah sunnah mboten wajib, mboten rukun. Nah, maka sah mboten sah. Nah, jadi ya rukun-rukune iku mau nggih mboten angsal dianggap sebagai kesunahan. Tapi nek kebalikane ana sunnah dianggap rukun niku gak apa-apa. Misal kok ana wong kawit cilik niki kan diajari sing lengkap-lengkap nggih. Nah, cilik kan diajari sing lengkap-lengkap. Lah iku sampai gede ngeyakini bahwa kabeh sing diwaca iku, kabeh sing dilakoni iku adalah kewajiban kabeh. Sah mboten? Sah. Terus ngeyakini kesunahan sebagai kewajiban niku gak apa-apa, ora bahayani. Tapi nek kebalikane ngeyakini kewajiban sebagai kesunahan ya utawa kemubahan misalkan ya niku sing bahayani niku. Ya, paham ya? Ya. Bahkan ini disebutke Nawawi apabila ada seseorang kok ngeyakini kabeh sing ning salat iku mau fardu kabeh niku gak apa-apa. Nggih, iku sah.
utawa ngiyakini kabeh sunah kabeh. Nah iki bahayane iki. Ya, berarti nganggep rukun-rukunnya sebagai kesunahan. Utawa nganggep bahwa sebagian wajib, sebagian rukun tapi tanpa menentukan sama sekali. Ora nyebutno, ora iki apa sing wajib apa sing rukun apa ya sing jenenge sing sunah apa gak nyebut. Lah tanpa ada takyin penentuan iku gak apa-apa. Nggih, iku kados ngoten. Niku faedah dari Syekh Nawawi yang dinukil dari Tuhfah Imam Ibnu Hajar. Terus wasatrulan nutupi bima kelawan perkara yasturu kang nutupi apa ma launal basyarati ing wernane kulit li jami'i badanil hurrati maring sekabehane badane wong wadon kang merdeka illal wajha kejaba wajah wal kafaini lan napa jenenge telapak tangan loro kaf loro. Nah niki syarat sah yang berikutnya adalah napa nutup dengan sesuatu yang nutupi kulite, nutupi warnane kulit. Nggih, kudune nutupi warnane kulit. Ora kok nutupi tok dibungkus sampai plastik transparan ngoten mboten nggih. Tapi kudune napa nutupi warnane kulit. Nah, nutupi warnane kulit. Ya. Li jami'i badanil hurrati kago wong wedok kok merdeka, wong wedok merdeka saniki wong wedok merdeka kabeh nggih. Wong wedok merdeka bukan budak, maka aurate napa kabeh awake, kabeh badane ya kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Nggih, kedua telapak tangan. Telapak tangan sing dimaksud niki napa jenenge niki al-kaf iku ya mencakup sing jero niki ambek sing jaba nggih. Ya, sing jero sing jaba. Nggih, mboten sing jerone tok niku mboten tapi sing jero ning jaba. Misal kok sing jaba niki rada kebuka sithik, nggih biasane kan wong wedok do rugo-rugoh niku kan jabane sing jaba telapak tangan niki kan rada kebuka iku gak apa-apa. Ya asal gak sampai napa iki jenenge pergelangan tangan ta apa iki sampai sing ugel-ugelan ta apa iki bahasa Jawa niki. Niku ikulah ya. Jadi aurate wong wedok sing merdeka napa kabehane badan kecuali wajah dan telapak tangan. Nah, napa telapak kaki pripun? Telapak kaki padha harus ditutup. Niki kadang wong salat nggih. Salat iku diperhatekno temenan niki. Nggawa rukuh terus badhe niku ana telapak kakine niku kebuka sithik. Niki sah mboten sah. Nggih. Ya kedah ditutup kabeh. Telapak kakine wong wedok niku kedah ditutup. Ya iku pastikan sampeyan nak pas wae salat niku aja ana sing kebuka telapak kakine. Ya wasatruma baina surrati wasatruma lan nutupi perkara baina surrati kang tetep ing dalem antarane udel warubati lan dengkul lil zakari kedue wong lanang wal amati lan budak wadon mingkul lil jawanibi saking saben-saben pinggiran lal asfali ora saking ngisor. Terus badane iku adalah niki aurate nutup nggih sami nutup aurat ya. Nutup aurat nak kagem wong lanang utawa wong wadon tapi budak, maka auratnya adalah ma baina surrah war rukbah, sesuatu sing antarane surrah yaiku wudel ambek ar-rukbah dengkul. Nah, engkau mau tidak mau harus nutup ya bagian surrah ambek rukbah niku karena nanti ada kaidah ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Ya. Lah nutup aurat niku nggih mingkul lil jawanibi lal asfal. Dadi nutupe iku sangka napa jenenge pinggir-pinggire ora sangka ngisor. Nggih. Mesti wajib nutup niku sangka pinggir-pinggir mboten sang ngisor. Dadi sangka ngisor misal kok kebuka ketok sangka ngisor niku gak apa-apa. Misal wong lanang sarungan nggih.
terus badhe niku ketok mabena surah wa rukbah tapi kok arah ngisor niki nggih mboten napa-napa. Nggih mboten batalaken salat. Tapi nak ketoke ko pinggir ya ana sarung bolong, ya sarunge bolong ning bagian dhuwure dengkul misalkan, ketoke ko pinggir ko arah ngarep ngoten misalkan, maka ya batal nak niku. Nggih. Nggih. Nah, termasuk sing sangka pinggir niku nggih, niki banyak yang tidak menyadari nggih. Termasuk sing sangka pinggir, sangka arah pinggir iku napa? Kapan ana wong wadon, wong wedok nggawa mukena potongan. Nggawa napa? Mukena potongan. Ya. Nggawa mukena potongan terus akhirnya ketika rukuk ndelewer sing tengah niku nggih iku ndelewer terus kebuka ketok kok napa jenenge nak secara zahire secara surahe niki kan kok ngisor pas waya rukuk kan kok ngisor tapi hakikate iku adalah kok pinggir niku ya maka hati-hati sampean nak nggawa muka kok nggawa mukena nggih nggawa mukena kok potongan niku pastikan nek pas wayahe rukuk nggih niku aja ana sing ketok nggih mbah sangka dodone utawa sangka gulune nggih iku aja ana sing ketok niku pastikan temenan mbah utawa ora ngono ya sing gen biasane ndelewer niku sampean iket apa kepiye lah sekirane ora kebuka pas wayah niku nah niku kados ngoten nggih kudu hati-hati nggih nah, tapi sing paling aman niku ya nggo mukena nggo napa jenenge rukoh ya mukena iki padha rukoh ya aku engko kuwatir mukena iki perkara liya ya engko terus salah ya nggo rukoh sing paling enak paling aman nggo rukohe wong-wong ndok biyen niku sak drojoran kabeh nggih kae dhuwur pol ngisan niku karena wong wedok niku harus semua badan ketutup nggih kecuali wajah mbekan napa telapak tangan. Yes, paham nggih. Nah niku perlu diperhatikan di atos-atos. Faslun utawi iki iku fasal suwiji. Wa tabtululan batal as-shalatu apa salat bil kalami kelawan ucapan walau bi harfaini senajan ya, kelawan rong huruf. Walau bi harfaini senajan kelawan rong huruf. Aw bi harfin utawa kelawan sahuruf mufhimin kang mahamaken illa innasiya kejaba lamun lali sapa wong waqal lan sithik. Jadi iki pasal niki bahas tentang hal-hal yang membatalkan salat. Oke, napa mawon? Siji ngomong. Ya, berbicara. Jadi wong salat niku wis gak oleh ngomong, aja kaya cilik. Kaya Ahmad Abi Muhammad iki salat iki piye dik ngene-ngene. Ah, piye. Nah, iki ampun kados ngoten nggih. Iki engko li batal iki pas salat imame batal. Oh, batal iki batal. Padha ae sampeyan yo padha batal ngomong komentar kaya ngene batal padha ae. Jadi ngucap ngomong niku saged membatalaken salat meskipun dua huruf. Ya, omongan niku meskipun cuma dua huruf utawa sak huruf sing mahamake. Sak huruf sing mahamake. Contone nek wong Arab iki. Ya, nek wong Arab iki ana fi'il amar sangka ro'a iku ra, ngerti ya. Ya, ra ngerti ya. Utawa qi njogo. Ya, mbah kepiye ya, misal ana apa ngek kode dadi makmum iki ngek kode ning imam ana ula apa piye no ra ngomong ra ngono tok tapi mufhimin dadekake paham ya ana maknane dadekake paham maka kaya ngene iki nggih saged batalaken salat paham ya dengan meskipun dua huruf utawa ya sak huruf sing mahamaken kecuali nek lali tur omongane ora akeh ora kok dumeh lali terus baru ngomong ya ngomong nriti dari A sampai Z diomongno kabeh ya gak iku jelas batalen niku dadi kaitnya sing ora batalno iku napa nek lali tur sithik nggih lali tur sithik.
Sithik niku disebutke teng mriki kasiti kalimatin. Contohnya kaya 6 kalimat nggih sing secara kebiasaan wa maduna utawa sak pengisore. Dadi kok muncul saka 6 kalimat maka iku wis dianggep akeh niku. Terus wabil af'ali lan kelawan pira-pira pekerjaan. Ka turu Kak. Ayo di mana? Wabil af'alan kelawan pira-pira pekerjaan al katsirati kang akeh al mutawaliyati kang nuli-nuli ka salah satu harakatin. Contohnya kayak telu ya gerakan. Ya, contohnya kayak telu gerakan. Nah, iki yo ngoten gerakan sing akeh secara berturut-turut nggih. Niki engko gerakan ana gerakan besar, ana gerakan sing napa sing dianggap gede, ana gerakan sing dianggap ya dianggap gak apa-apa. Gerakan sing dianggap gak apa-apa contohnya apa? Gerakan mripat. Dadi mripat misal ning salat kok mripat ya apa jenenge utawa alis. Niku gerakan sing ra apa-apa. Misal sampean salat alise mbok gerak-gerakno ping 1000 ngono gak apa-apa iku. Ya. Ora sampai mbatalaken napa salat. Terus badan niku driji ini gerakan cilik pedhoe. Driji gerakan cilik. Tapi nek telapak tangan ini gerakan gede. Tau tangane iki gerakan gede. Tapi nek driji tok niki gerakan napa cilik. Terus kuping yang ngono kuwi gerakan cilik. Nggih. Lah sing dimaksud ning kene iki adalah gerakan gede 3 kali yang berturut-turut. 3 kali yang berturut-turut. Misal contohnya tangan utawa kaki mlaku ya. Ya. Utawa napa lah ya sing gede 3 berturut-turut. Lah carane pripun? Carane ku nek pamane kok mau tidak mau harus gerakan gede niku, maka mau tidak mau carane piye? Aja 3 kali berturut-turut. Carane piye? Diselani dimandhek isik, terus bariku engko lanjut meneh. Dadi 1 loro mandek. Terus badan niku wis mandek engko hitungan berikutnya iku dihitung mulai kawit awal meneh 1 loro mandek neh 1 loro. Contohnya misal kaya ana wong salat ning jamaah terus bariku ana wong ning ngarepe dadi makmum ya. Ana wong ning ngarepe niki batal mbah piye ngoten akhirnya kosong. Maka sunnahnya bagaimana? Sunnahnya orang yang di belakangnya iki maju ke depan. Ya, maju ke depan. Lah, maju ke depan iki nek sampean mlaku langsung ping 3 1 2 3 niki gerakan gede kabeh niki. Nggih, gerakan gede kabeh niki nek langsung 3 niki iso batalaken. Carane piye? Loro-loro sik. 1 loro. Ya mandek. Terus bagus 1 loro. Paham mboten? Nah, niku kados ngoten. Ya. Niku napa jenenge pekerjaan sing gede mau yang berturut-turut nggih, yang berturut-turut 3 kali gerakan niku. Tapi nek loro tok niku mboten sampai mbatalaken salat. Nah, contohnya meneh niki sing kadang wong gak nglegewo niku napa kadang nek pas wayahe salat terus bariku sirahe mbah napa gatel. Nggih. Kok gatel? Maka cara niku ne pripun? Aja ngukur nggawa tangane obah kabeh ngene mboten. Ya. Carane piye? Engko telapak tangane iku diselehno, ngukure cukup nggo driji tok. Ya, misal ngene ya. Ya, iki nggo kene diselehno driji tok. Paham ah? Nah, ngeten Mbak, rumono Mbak. Iki ya, nek apa gatel sampean gatel ra? Niki napa jenenge aja ngene-ngene. Nek ngene-ngene iki gerakane gede kabeh. Niki iso batalaken salat iki 3 kali. Carane piye? Iki kene tempelno ya. Telapak tangane iki terus bariku ngukure nggo driji tok. Nah, driji tok iki sampean ngukur ping 1000 ora apa-apa. Kawit salam kawit napa takbiratul ihram sampai napa salam ngukur ngono terus ya ora apa-apa sampean. Nggih. Paham mboten? Nah, niku kedah ngatos-ngatos nggih salat. Yes. Wabil harakati lan kelawan suci gerakan al mufridati kang banget. Sing terlihat parah, gerakan sing banget lah. Contohnya
Contohnya gerakan sing mufrithah niku mencolot, salat kok mencolot. Ya, mencolot. Senajan lali. Nah niku nggih saged mbatalaken napa salat. Utawa nek ngono salat terus ngwebek wong. Puk. Ya, iki tangane iki gerakan mufrithah niki. Wa bi ziyadati ruknan lan kelawan nambahi rukun fi'liyane sing bangsa pekerjaan. Ya. Di antara yang membatalkan sholat lagi adalah nambahi rukun pekerjaan. Nggih nambahi rukun pekerjaan. Ya. Contohnya rukun fi'li, rukun pekerjaan niku napa? Sing gerakan-gerakan niku lho, rukuk, sujud. Nah, niku ngoten. Contohnya misal sampean wis sujud ping loro, terus bariku mbok tambahi meneh. Kula pengen luwih akeh sujud ning Gusti Allah, tak tambahi meneh jare. Ya kaya ngeten iki mboten sah salate. Nah, iku nek memang sengaja, napa meneh kaya lali misalkan, lali iki mau loro apa siji ya kian. Ya nek kaya lali kaya ngoten niku, maka nggih mboten apa jenenge mboten batal. Yes. Terus wabil harakati lan kelawan gerakan al wahidati kang siji lil laibi kagem dolanan kelawan niat dolanan. Nah, utawa gerakan siji tapi nggih niate dolanan. Contohnya apa tepuk tangan, pok salat kok pok, tapi nggih dolanan niate nggih. Mboten ndamel ngelingno utawa napa nang wedok kan nggih ngelingno nggo tepuk tangan tek nggih. Nah, tapi iki mau ngeten iki tapi niate napa dolanan, maka iki saged mbatalaken salat. Wabil akli lan kelawan mangan wasyurbi lan ngombe. Illa innasiya lamun kejaba yen napa lali wa qallalan sithik. Ya. Jadi niki sing saged batalake salat malih napa? Mangan, ngombe ning jero salat. Nggih. Aja kaya zaman cacilik kaya Muhammad Ahmad iku sujud sangger mangan ana pakanan ning ngarepe dipangan. Iku cilik-cilik nggih. Ya begitu pula niki sing bahayane lagi napa iku nek sampean bar mangan terus badhe niku iso ana sliliden-sliliden nggih. Pas wae salat kok kelek niku iso mbatalaken salat nggih. Illa innasiya wa qalla kejaba yen lali dan sithik pakanane sithik. Ya, utawa karena dia tidak tahu bahwa itu haram misalkan, ya, karena lagian masuk Islam misalkan, gitu. Nah, kalau ngono gak batal. Ya, nek lali tapi kok akeh, lali tapi mangane sak piring, sah mboten? Iki masamu kayak poso mangan sak piring lali ngono iso dibayangno nggih. Iki salat lho, salat lali. Mangan sak piring iki piye bayangnone? Iku ya batal nek ngono kuwi. Ya, tapi nek poso mangan sak bodak pun ya pemene misal lali ora apa-apa. Ya. Nah, tapi bar mangan sak bodak kuwi garek ngorong-ngoronge terus bar kuwi eling. Wah. Dadi haram ngombe iki. Karena wajib nerusno posone. Wa biniyati qat'is sholati lan kelawan niat medhot salat. Jadi niat medhot salat. Misal ya lagi ning tengah salat terus bariku sampean kerentek ning ati aku tak niat medhot salat lah. Salat tak pedhot. Tak batalno gampangane ngono. Nah iki ya otomatis batal. Ya meskipun hanya dengan niat iku tok. Wa bi ta'liqi qat'iha lan kelawan gantungaken medhot salat. Ya nggantungake medhot salat iki saged batalaken salat. Meskipun sing digantungno iku durung terjadi. Misal contohnya ngene contohnya. Ya. Sampeyan duwe sandangan niku teng napa teng pemean ya terus rada mendung. Sampeyan salat iki wis was-was iki piye iki udan ta ora.
Pas wae ning salat terus bariku krentek ning ati sampean. Iki engko nek udan salat tak batalno. Nah iki jenenge napa? Nggantungaken napa membatalake salat. Maka dalam hal seperti ini meskipun ora udan iku otomatis wis batal langsung. Ya dengan nggantungaken niat iku wau, medhot iku wau iku wis saged napa membatalaken salat. Jadi sing jenenge salat iku kudu jazm, kudu pasti kabeh. Ya, nek ana koyo keraguan-keraguan ngoten utawa ya ape digantungno iki tak batalno lah, engko ae nek ngene-ngene. Lah iki nggih saged napa membatalaken salat. Wa bitaraddudi lan kelawan ragu fihi ing dalem ya motong salat utawa nerusno salat. Ya. Jadi ragu iki tak terusno apa tak batalno, tak terusno apa tak batalno salate iki. Lah kok ngeten iki yo batal otomatis. Ya paham ya. Ya. Wa bi an yamdiya ruknun ma'asyaqi fi niyatit taharrumi aw yatu la zamanus syaqi. Au bi an yamdiya utawa kelawan yen to lewat wis lewat nggih rukun napa suci rukun ma'asyaqi fi niyatit taharrumi ya ing dalem ragu fi niyatit taharrumi ing dalem niate ihram taharrum. Ya niki di mau fi niat tahrum yang dalam niat ihram iku nggih takbiratul ihram au yatula utawa dadi panjang zaman usyaki utawa panjang zaman usyaki apa wektune ragu nggih. Dadi ngeten kok wis kelewat sak rukun nggih salat wis kelewat sak rukun terus bariku sampean ragu iki mau aku niat zuhur apa niat asar ya. Jadi pas takbiratul ihram iku niate zuhur apa asar utawa aku mau niat tak durung ya. Misalkan utawa iki niatku mau dianggap apa durung ya. Gampangane ngoten lah ya. Wis nglakoni apa durung. Nah, nek kok wis kelewat sak rukun nggih. Mbah iku keraguane suwe utawa napa jenenge sedelok niku ya nek wis kelewat sak rukun nggih batal. Ya, paham ya. Jadi ragu karena takbiratul ihram niat niki diantara yang inti ya ning kono kuwi. Kok sampai ragu iki niat apa durung, wis niat apa durung. Nah, niki nggih salate nggih batal. Utawa awiyatula zamanu syaqi fin niyati wa illam yamdi rukunun. Utawa ya durung kelewat nggih sak rukun terus badhe niku panjang. Jadi zaman usyaki ragune niku ragu terus ya, ragu terus. Iki nggih ngoten. Iki saged napa batalaken napa salat. Nah niku. Iki nek kene ana sebut meneh sing diantarane yang batalkan salat lagi napa berubah niat. Nah, jadi asalnya niat fardu terus bariku diganti jadi salat wajib utawa napa asale salat fardu diganti jadi salat sunnah nggih utawa salat sunnah diganti salat wajib niku mboten angsal nggih perubahan kaya ngoten niku saged batalaken napa salat. Wes terus wa faslun wa syurita ma'ama marra wa syurita lan disyarataken ma'ama sartane perkara marra kang wis kelewat apa ma liqabuliha kagem ya di trimone salat indallahi mungki Gusti Allah taala. Ndi kok sapa kok gak ono liyane ndi? Kok ora mudhun lho,
Kon mudun. Sapa ya? Ora mudun, kon mudun. Likabuliha kedue diterimane salat indallahi mungke Gusti Allah taala. An yaqsida subhanahu wa taala an yaqsida apa yen napa nejo ya nejo sapa wong biha kelawan salat wajah Allah ing ridhone Allah subhanahu wa taala wahdahu ya wahdahu hale dhewean hanya untuk Allah subhanahu wa taala. Jadi iki mau bahas fikih-fikih ya. Nah, saniki bahas masalah tasawufe salat nggih. Terus disyaratke ya apa selain wajib gugur dan ben iso diterima ganjarane dening Allah Subhanahu wa taala disyaratke napa salat niku ya niku tujuan utamane ada niat awalnya adalah napa pengen golek ridhone Allah Subhanahu wa taala. Hanya salatnya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, tidak ada unsur riya, tidak ada unsur pengen dipuji, pengen dapat nama baik, tidak nggih. Terus wa an yakuna lan yen to ana makaluhu apa panganane wong wa malbusuhu lan napa jenenge pakaiane wong wa musallahu lan nggon salate wong halalan iku halal. Nah niki disyaratkan juga supaya diterima Allah Subhanahu wa taala napa? Jadi panganane wong iki halal ya. Terus pakaiane wong iki ya halal. Ya tempate niki ora gosok. Niku ngoten. Niki bener-bener diterima ganjarannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa gak madem? Ndi liane ndi? Niku nak teng setunggal hadis ana tiyang nggih. Ya, ana tiyang niku wis compang-camping terus badane niku ndonga ning Gusti Allah. Ya Rabb ya Rabb ya Rabb. Ndongane sampai ndonga temenanan. Tapi pakaiane haram. Ya, pakanane haram. Terus komentare Kanjeng Nabi fa anna yustajabulah. Nah, kon ane haram kok piye dijabahi dening Gusti Allah. Nek pengen dungane cespleng niku napa perhatikan pakanane ya tempate terus badhe niku pakaiane ngombenane iku kudu halal nggih. Nah, nek sing haram niku nggih mboten diijabahi dening Gusti Allah. Fa anna yustajabulah. Nggih. Jadi ndonga niku ben entuk ben diijabahi Gusti Allah niku ya wonten syarat-syarate nggih. Nek kok iso netepi syarat-syarate maka niku mangke diijabahi Gusti Allah. Kok mboten netepi syarat-syarate niku nggih mboten saged mboten diijabahi dening Gusti Allah. Perlu karo kaya wong kok ngirim proposal nggih, misal ngirim proposal ning kono. Iku kan wonten syarat-syarate. Mbah kepiye syarat-syarate niku mboten ngertos. Tapi kan ada syarat-syarate. Iku kok iso kok syaratnya ora terpenuhi maka ya mboten cair duwe iku mau ya proposal kaya ngoten niku. Lah Gusti Allah ngoten ndonga ning Gusti Allah wonten syarat-syarat. Di antara syarat utamane napa? Ya pakaiane halal, minumane halal, makmane halal, nggih. Rezekine yo halal, sing dipangan iku halal kabeh. Nah, kok haram ya alamat boten diijabahi dening Gusti Allah. Wa an yahdura lan yen to hadir qalbu apa atine wong fiha ing dalam salat. Nah niki apa nggih kudune hudur atine kudune khusyuk, kudune madhep mantep. Iki wangel. Iki babagan tasawuf. Namanya fikih ngoten gampang fikih. Fikih niku iso dilakoni lah. Nah kaya tasawuf ngenten iki kudune niat karena Allah Subhanahu wa taala. Terus badhe niku atine kudune madhep mantep
kudune hadir ning pas wayah salat. Dadi kok misal ya awak-awak dhewe niki salat tapi pikirannya ambiar tekan titik. Ya, niku kewajibane gugur, pun nglakoni kewajiban. Tapi untuk pahala napa mboten. Nah, teng mriki nggih niku ya pahalane iku sesuai oleh hadire sampean ning jero salat iku mau. Nek hadire kawit awal sampai akhir ya ganjarane full, nek hadire sithik tok ya ganjarane semono. Tapi apakah wajib wis gugur? Wis gugur asal syarat rukune hal-hal yang batalke niku wis di napa jenenge syarat tapi rukun wis dilakoni, hal yang batalke sudah ditinggalkan. Ya niku wis kewajiban sudah gugur. Nggih. Nah iki naik tingkatan lagi bahas masalah tasawuf yang atine kudu hudur pas wayah salat. Angel iki, nggih, angel. Falaisa mongko ora ana lahu kedue wong kang salat min salatihi sanging salate wong illa ma kejaba perkara akola kang napa jenenge sadar utawa wa'a ya utawa nggih sing wonge nyadar yang eling lah ning kono iku minha sanging salat. Dadi pahala salat kagem wong sing salat niku ya sing dielingi kowe. Sing pas wayah niku tiange hadir atine ning jero salat. Kok misal 50% yo ganjarane 50%. Terus wa alla yu'jabalan yen ta ora di takjubaken ana rasa ujub biha kelawan salat ya. Al-ijab biha iku ngerasa wah dengan salate, ngerasa wow dengan salate. Contone piye? Contone bareng salat terus badane iku wah iki nek koyo ngene iki aku salat terus iki ya aku wis berhak untuk ganjaran kok Gusti Allah. Nah koyo ngene iki jenenge ujub dengan salat. Ya. Oh, wah aku nek salat terus ngene iki wis berhak nang Gusti Allah iki wis wajib ngek aku ganjaran swarga iki. Wah emange sapa? Kok wajib-wajibno Gusti Allah. Ya ngoten niku ya napa jenenge ngerasa bahwa berhak mendapatkan ganjaran, berhak mendapatkan apa swarga ya dengan salate iso ndadekaken salate niki ganjarane nggih saged ilang ganjarane nggih. Di awak dhewe niki nggih kabeh niku besok untuk swarga nggih utawa untuk kenikmatan-nikmatan akhirat niku kabeh niku murni fadhole Gusti Allah. Apa murni fadhole Gusti Allah. Seandainya kok Gusti Allah iki pengen muamalah dengan kita dengan adil, dengan keadilan, iki yo bakal wasalam kene neraka. Bayangno sampean iki nggih kenikmatan iki kan luar biasa kuatah nggih mboten. Nah, pomone misal ibadah sampean sak wayahe urip kawit lahir pol mati ibadah sampean dibandingno ambekan nggih nikmate mripat misalkan. Apa iso menang? Engko urung meneh nikmate tangan, urung meneh nikmate sirah, urung meneh nikmate iki. Iku sing apik-apik ya. Engko garek sing elek-elek. Oh, garek sing elek-elek. Iku nek apike kathah. Engko nek apike sithik sing elek akeh, wah, wassalam wis. Dadi nek Gusti Allah pengen napa? Muamalah dengan kita ya dengan keadilan Gusti Allah. Niki ya wassalam akeh sing do masuk ning neraka. Tapi Gusti Allah muamalah kepada kita niku dengan apa? Dengan anugerah bi fadlihi. Dengan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Dadi sing dosa-dosa napa wis sing ngapura ya wis masuk ning swarga, masuk ning swarga. Ya ngoten. Terus malih faslon utawi iki ku fasal suci arkanus sholati utawi pira-pira rukune salat 17 iku ana 17. Al awwalu utawi kang pertama an-niyatu iku niat bil qalbi kelawan ati lil fi'li kagem nglampahi salat. Wa yu'ayyinu lan nantokaken sapa wong
dzatas sababi ing ya sebabe wal waqti lan waktune di atas sababi ing napa salat sing ana sebabe niku wal waqti lan waktune salat sing ana waktune wayan wilan niat sapa wong al fardhiyata ing kefarduan fil fardhi ing dalem kefarduan. Nah, jadi iki rukune salat nggih niku wonten pinten iki perlu diperhatekno temenan nggih rukune salat niku wonten 17 perkara. Sing pertama napa niat. Lah niate iku engko nek napa jenenge salate salat apa jenenge salate salat wajib nggih salate salat wajib iku harus ada unsur siji qasdul fi'li usolli gamane usolli terus nomor loro takyin napa takyin iku apa nentokno iki salat apa sing mbok lakoni. Terus nomor telu fardiyah kefarduan ya fardiyah utawa kefarduan engko ngeten usolli fardhu az-zuhri fardhu niku kefarduan fardiyah az-zuhri niki napa takyin nggih. Nah niku harus ada 3 unsur niki ya sampean iki kan bendina nglakoni salat fardu nggih kabeh usolli fardhu az-zuhri utawa usolli fardhal asri. Lah engko nek sampean dadi makmum maka wajib nambahi makmuman. Ya, nek sampean dadi makmum wajib nambahi napa makmuman tadi. Tapi nek dadi imam niki hukum nambahi imaman niku hukume sunnah. Ya, hukume napa sunnah. Tapi nek pemene gak nambahi imaman niku nggih boten untuk ganjarane jamaah. Niku ngoten. Nah niki teng mriki sebutke an-niyatu bil qalbi niat dengan hati niat itu dengan hati nggih engko pas waya takbiratul ihram nah, mboten dengan nah ucapan niku nggih at-talaffuz bin niyah niku hukume sunnah tapi talaffuz niku mboten niat mboten ning kono kuwi tapi dengan hati nanti pas takbiratul ihram nggih. Jenenge talaffuz bin niyah hukumnya sunnah. Kenapa? Karena nggampangaken nggih menghadirkan niat wonten teng jero ati. Ya iku mu an-niyatu bil qalbi niat dengan hati lil fi'li untuk melakukan salat. Iku mau apa mau usolli. Terus wa yu'ayyinu dzatas sababi wal waqti nggih nentokno napa jenenge salat sing ana sebabe utawa waktune ku. Misal az-zuhri nah waktu az-zuhri al-asri al-maghribi iku utawa dzatas sabab iku contohnya salat istisqa usolli istisqa misalkan ya. Terus begitu pula wayanwi al fardhiyata fil fardhi ya, niat apa kefarduan yang dalam menyebutna fardhon lillahi taala utawa fardhu zuhri misalkan niku kados ngoten nggih iku engko dipraktekke. Nek asar pripun usolli fardhal asri nah sampean makmum tambahi lah selain niku selain usolli fardhu terus az-zuhri atau asri atau maghribi ku dan makmuman kagem wong sing makmum selain niku hukumnya sunnah. Contohnya apa? Arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan ya lillahi ta'ala. Iki hukumnya iki sunah-sunah kabeh. Sing wajib napa mau usolli fardhu ambi az-zuhri utawa asri utawa iku. Nggih, paham nggih? Ambi anak sampean makmuman. Yes. Wa yaqulu lan ngucap sapa wong bihaitsu yasma'u kelawan sekirane ngrungokake sapa wong yusmi'u kelawan sekirane ndadekake ngrungu sapa wong nafsahu ing awak dhewene wong kakuli ruknen kauliyen kaya saben-saben rukun kauliyen sing bangsa ucapan Allahu akbar ya ngucap Allahu akbar ngucap Allahu akbar niki jenenge takbiratul ihram. Lah niki syarate engko ana rukun qauli niku rukun sing bangsa ucapan. Rukun sing bangsa napa ucapan. Rukun qauli
niku harus dibaca dengan lisan, gak oleh terima dibatin ning ati, gak oleh niku. Kudune diwaca dengan apa lisan. Ya, dibaca dengan lisan dan diperdengarkan dengan kepada dirinya sendiri. Kudune diperdengarno ning dirinya sendiri. Awas. Sekarang. Nah, kudu diperdengarkan diri sendiri. Ya, kok misal ya awak dhewe ini orang ngrungokno padahal normal ya dan keadaannya keadaan normal niki nggih mboten sah. Tapi aja kaya ngono kuwi, aja buanter-banterno. Allahu Akbar buanter dhewe ya. Kaya gambar-gambar utawa Fatihah. Bismillah sampai buanter-banter kaya ngoten mboten, malah justru ganggu kancane engko. Nggih. Ya selirih sekirane krungu kupinge tapi mboten ganggu liyane. Ngoten nggih. Paham nggih? Allahu Akbar. Wa huwa tsani arkaniha wa huwa lan utawi takbiratul ihram niki tsani arkaniha iku nomor lorone rukun-rukune salat. Begitu pula nanti rukun qauli sing liyane ya Fatihah, terus bariku tahiyat, ya sholawat salam niku kudu napa diwaca dengan ora aja kaya wong-wong nggih kathah tiyang niku ngadeg ngoten niku terus bariku ujug-ujug rukuk. Lho, cangkeme iki meneng kabeh. Takoni, kok ora maca Fatihah? Mumpun kok. Nah, macane kapan? Wow, lho kapan? Ning ati. Oh, macane ning ati apa kok sah? Apakah sah? Mboten sah. Kedah diucapkan apa dengan lisan. Paham nggih? Terus asali utawi kang nomor 3 al-qiyamu iku jumeneng ngadeg fil fardhi. Bapak aja do turu nggih, Bapak nggih. Iki rungokno kabeh iki, ya. Iki apa sing ngaji fikih niki penting niki. Asale utawi nomor 3 al-qiyamu iku jumeneng fil fardhi ing dalem apa kefarduan ing dalam salat fardu lil qadiri kagem wong sing mampu. Ya, rukun yang berikutnya nomor 3 adalah berdiri bagi yang mampu. Nek salate salat fardu. Nek salate salat sunnah niku nggih angsal nggih. Mboten wajib ngadeg, tapi ganjarane niku ya separo. Napa iso ngadeg tapi linggih ning dalam salat sunnah niku ganjarane separo. Nah, salat wajib ya wajib harus napa ngadeg. Paham nggih? Ar-rabi'u utawi kang nomor 4 qiraatul Fatihati iku maca surat Al-Fatihah bil basmalati kelawan basmalah. Wa tasydidati lan kelawan syiddah-syiddah ya. Pira-pira syiddah tasydid niku. Wa mualatiha lan nuli-nuline bacaan Fatihah wa tartibiha lan urute bacaan Fatihah. Lah sing nomor 4 niki napa maca surat Al-Fatihah. Termasuk surat Al-Fatihah adalah Bismillahirrahmanirrahim. Dalam mazhab kita maca Bismillahirrahmanirrahim iki adalah Bismillahirrahmanirrahim termasuk surat Al-Fatihah, maka wajib dibaca. Wajib dibaca. Sampean kok ora maca bismillah niki nggih mboten sah salate. Paham nggih? Nah, begitu pula tasydid syiddah. Ya kaya kudu diwaca. Contohnya kaya iyyaka na'budu iku rada iyyaka tasydide diwaca aja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aja. Ar-Rahmanir Rahim aja Ar-Rahmanir Rahim. Nah, kaya ngene tasydide kok ngene iki mboten diwaca maka mboten sah. Nggih, tasydid kudu diwaca. Wa mualatiha nuli-nuline iku piye? Jadi antara satu dengan yang lain harus ana kesinambungan. Ya, kudu diwaca nuli-nuli. Nah, berturut-turut. Aja kaya ngene, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, terus mandek suwi. Nah, terus bariku diterusno Ar-Rahmanirrahim, mboten angsal. Nggih. Terus kudu napa jenenge nuli-nuli. Nah, adapun engko misal kok dipedhot dengan sesuatu sing ana kaitane ambek salat. Contohnya misal sampeyan wis maca Fatihah, nah, kok misal Fatihahmu dipedhot dengan sesuatu sing ana kaitane ambek salat. Contohnya apa? Ketika sampean maca
Ya koyo tarawih ngeten iki, tarawih. Imam napa maca Fatihah sampean wis mulai maca Fatihah. Terus badhe niku imam waladhdallin. Sampean isih ning tengah-tengah Fatihah. Maka bagaimana? Maka oleh rapopo amin. Terus baru mbok terusno. Ora apa-apa niku. Kenapa? Karena sing medhot adalah yang masih ada kaitannya dengan apa salat. Paham? Iku ngoten. Dadi ora tidak harus mbaleni Fatihah kawit awal, tidak harus. Ya. Tapi kok contohnya kok mau mandek suwe terus baru kapan nerusno niku mboten angsal. Niku kudu baleni kawit awal meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, paham ya, iku jenenge mualah, nuli-nuli. Wa tartibi ya, tartibe napa surat Al-Fatihah niku wau ya. Mboten angsal bolak-balik ayat-ayate niku mboten angsal sesuai dengan urutannya niku. Wa ikhrajil hurufi lan ngetokaken pira-pira huruf min makharijiha saking pira-pira makhraji huruf. Wa adamil lahni lan ora anane lahan kesalahan baca al mukhilli kang ngrusak bil makna kelawan makna. Nah niki ya padha ngoten makharijul huruf niki nggih penting nggih ngetokno hurufe sesuai dengan makhraji. Nah niku ngoten nggih. Wa adamil lahni al mukhilli bil makna dan tidak ada napa jenenge salah maca nggih salah maca sing ngrusak makna. Contohnya misalkan ana iyyaka na'budu ka terus diwaca iyyaki. Nak ka iki mukhatabe ya Gusti Allah, nak ki sapa mukhatabe? Iya. Terus misalnya ihdinas siratal mustaqim sirat. Nah, iku pokoke nak sampai ngerusak makna niku ya lahan atau salah baca nggih. Lahan niku napa nggih detail maknane lahan niku sedap tak wacane. Al-mukhil itu artinya al-mughayyir. Contohnya ngene, kadomita'i an'amta wa kasriha. Jadi an'amta diwaca an'amtu. Ya. An'amta alaihim. Jadi an'amtu alaihim. Ini kan berubah akhirnya maknanya. Terus au kasriha utawa ngasr an'amti alaihim. Iki padha ngoten. Utawa kasra kaf iyaki. Nah, kaya ngeten iki saged merubah makna. Nah, kaya ngoten maka saged mbatalaken napa mau mbatalaken salat utawa saged nggih napa minimal rukun baca Fatihah niku mboten sah Fatihah kok ora dibaleni ngoten nggih. Napa jenenge salate nggih mboten sah. Wa yahrumulan haram allahnu apa salah baca wau alladzi lam yukhilla kang ora ngrusak wala yabdulu lan ora batal. Jadi kok ana kesalahan maca tapi sing gak ngrusak makna iku ya haram hukume tapi mboten batal. Contohnya ning kene iki qorof iha alhamdulillahu. Jadi maca jane kan ngene alhamdulillahi rabbil alamin kan ngoten. Lah iki macane alhamdulillahu. Iki secara makna tidak merusak tapi ya haram dilakoni. Tapi salate mboten batal. Paham ya? Salate mboten batal. Al-khamisu kang nomor 5 ar-ruku'u iku rukuk. Pirang menit iku? Hah? 43. 53. Ya tambah sithik. Al-khamisu kang nomor 5 ar-ruku'u iku rukuk bi an yanihaniya kelawan yen to njungkrung. Ya. Ya rukuk niku lho napa jenenge iku. Ikulah ngoten gerakan koyo rukuk niku. Bihaitsu tanalu kelawan sekirane meroleh rohatahu apa telapak tangane lorone wong rukbataihi ing ya dengkul lorone. Ya ing dengkul lorone. Ya, sing nomor 5 adalah rukuk. Rukuk niki batas minimale napa? Ya jungkrung kaya rukuk niku sekirane kedua telapak tangane niki saged kena ya teng kedua napa kedua lutute.
Nggih, dengkul lorone iku. Ya dalam keadaan jejeg nggih. Mboten dengkule ditekuk ngoten mboten, engko malahan kaya iku ya. Disan kuat jejeg. Lah nek pamane nggo driji-driji tok niki mboten cekap. Ya driji-driji tok mboten cekap, tapi kedah napa? Ya sekirane mau kedah sekirane tangane tekan ning dengkul lorone. Paham nggih? Nah, tak praktekno ya, tak praktekno. Ya. Jadi iki ya. Iki jungkrong kene iki. Sekirane iki nggih, iki tekan iki telapak tangan loro iki tekan ning dengkul. Yes, batas minimal kok ngene iki. Anggere wis tekan iki tur jejeg ya. Ngeten wis cukup. Janjane iki pemene bahas fardu-fardune ngeten iki wis apa sing wajib-wajib tok wis cukup. Tapi gak sempurna. Sing sempurna iki ngene sekirane apa jenenge. Ya paham ah? Tapi kok driji-driji tok ngene iki. Drijine tekan dengkul ora telapak tangane. Iki mboten sah. Paham? Bapak tak jelasno. Ya. Ngono delok Pak. Jadi kira ya iki sekirane mau telapak tangan loro niki kena ding dengkul, jungkrong iki set. Ya, iki dengkul ya. Iki ngeten. Ya. Iki senajan ora sampai lurus pol ngoten niku nek cukup nggih. Nah, senajan iki gak sampai lurus napa gegere. Lah tapi sing sempurna piye? Sing sempurna ngeten, sing sekirane napa didikai papan gak melorot. Kok misal jari-jari tok sing kena ngeten iki. Nggih, niki mboten sah. Kan ngeten iki bisa kok ngeten iki, tapi kudune gitu kan ngene. Paham nggih? Nah. Yes. Terus yang nomor 6 as-sadisu utawi kang nomor 6 at-tumakninah tu iku tumakninah ya. Tumakninah iku napa? Tumakninah iku anteng sak badane obah. Niku tumakninah niku nggih. Sampeyan wong gerakan rukuk niku wau kan wis asale ngadeg terus bariku rukuk. Ini kan gerakan terus bariku anteng sampean. Iki jenenge napa? Tumakninah. Fihi ing dalem rukuk bi qadri subhanallah kelawan kadar maca subhanallah. Ya kudune anteng rukuk iku tumakninah niku. Iki hukume tumakninah iki wajib. Ya, bahkan ning salat-salat sunnah pun iki wajib. Aja kira nek salat tarawih ngeten iki mboten wajib tumakninah. Enggak, ya isih tetep wajib tumakninah. Nggih. Terus perhatikno temenan. Ya apa meneh kok sampean tarawih kok cepet-cepetan kok ngoten niku pastikan wis tumakninah nggih. Aja sampai ninggal tumakninah. Tumakninah niku pripun? Anteng sak badane obah mau, anteng ya, anggotane anteng kabeh dengan kadar napa? Kadar maca subhanallah. Dengan kadar maca subhanallah. Kok luwih panjang maka luwih baik subhanallah, subhanallah. Misal subhanallahil azim, misalkan kadar ya ora kudu maca subhanallah nggih, kadare tok wektune tok niku lho subhanallah misalkan iki berapa detik niki, sak detik atau orang detik niki. Nah kalau ngoten niku wis cekap paham. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin.